Terima kasih buat kalian yang sudah klik video ini. Tapi jangan lupa ya, buat kalian yang belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe channel ini, kamu bisa support saya untuk terus upload hampir setiap hari. Ingat ya, subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya apapun. Sekali lagi, subscribe itu gratis. Sikat. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Sayang, makan pare. Selamat siang menjelang sore. Halo Pak Camat. Oh iya. Ya, laksanakan saja tugasmu seperti apa perintahku. Pak. Nggih. Mangke teko nek pun rampung, teko ngabari kula mawon. Nggih, sami-sami. Nggih, matur suwun Pak Camat nggih. Jancu, boleh malah luwes aku nek dadi lurah. Pak. Mana ndi ra bali-bali. Lah, tenan kayak tak omongke. Kampret, yalah. Ngono saya dupen. Ini kok gre kok. Didol. Wis sayang kuwi iki. Sayang aku sing dorong saka Magelang ngono saka kota wah. Kowe nggo klambine sapa kowe iki? Mau nambah saka Pak Camat. Kan gandani sampean mau sampean ditelepon ra iso kok. Di sapa iki tak kumbah seminggu belum tak nggo. Ayo kepiye kepepet kok kepeksa. Ora apa karo Pak Bupati. Gandani aku. Heeh. Tap. Sini sampean dilengser ganti aku. Ora iso. Salah sapa lunga wae. Wah, ra apa. Ning aku aja bebas ra dadi lurah. Dol. Sampeyan berarti ini sampean sing dadi anak gue aku. Dupen aku ora ning jero. Sik, leren-leren sik. Didol lak wis to ya wis kaya ngono wis tuwa sak wis ana liren. Dol ya. Wes kok dol aja. Aku gange kancane aku sih. Wis kono dol ki. Dol wah, mumet dasku aku wah. Oh, Gange kancane bukan ragat kok ngragati kowe kae. diam. Yo wis Wis, saya. Ngamuk kok. Unat cuil. Nah, iki juragane abrak-abrak pit motor ki. Telepon ki. Halo, Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Posisi di mana? Rene sira ya. Nang Mbak Lurah. Iki ana dagangan iki. Wis sak payu-payune ngono kan, teko delok sik barange. Tanteni ngene rasa suwen-suwen teko rene ya. Oke. Sip. Masuk. Ada kita ini saya duit 2,000 years later. Halo Gleng. halo kan Iki wah, isi kesusu awe, 400 ketemu dagangan ngono we. Dilalah pas omah ya rangan kok. Karena dagangan kok langsung rene pacakane saka ngene teko semesti. Lho. Tas ono duit, nah parane kita.
kok ngene iki ya? Nah kuwi Pak Lurah to. Mati kulit piye? Bol bar golongan andi mati surung-surung kok aku wis ra sebel ndelok kok. Iki kok regane kok ngono iki. Kok regoni ngono pira? Kira ya, kira-kira ya. Kok kira-kira kowe sing penting kok kowe oleh bati sithik-sithik wis pangkut. Wis ya, ben ra kesuwen lah. Ben lek dadi Ya mbake Pak Lurah. Pak. Pak. Pak Lurah. Oh, apa to Pak iki kesel lah aku iki wah, boyo lho. Iki wonge sego iki. Tak. Turut ngene iki. Isa anu kepit. Oh, juragan iki kok. Oh ya duwe duit. Nyek. Jenengan cek tuku pit. Nggih, Pak. Disade pinten, Pak? Sik aku nyawa-nyawa mana-mana jeneng wah. Piye ya? Teko lek dulu sareng gowo kok ngono bocah kang wedok ora lulus. Ana nang kagat kok wis mangsane museum iki wis cul kan. Terus paling kira. kira-kira Pak. Ngono 50 juta kira. Wah, ya rawani lah semono wis teko. Kene ben ra kesuwen. Lek dadi lek tak bongkar lek dol meneh. Ya iki semene kira-kira Pak. Duitmu akeh kok lukut semene iki. Ayo iki padha wae ragate akeh tekan gone. Jare mati, ndak urip ngono jare krungu mesine ta, Pak. Yo, gak tuku apa ngene iki. Tambahi wah. Nah, wis mene sampai sini. Alah wis. Apa? Lain Pasti 23.000. Lumayan ngono tuku permen oleh sak bungkus. Tambahi. Aku kok bingung ragate kok tenan Pak iki, Pak. Itu order dile angel, Pak. Bayangke, Pak. Wis Rasa celandaan wis ora. Sijine wis. wis iki wis awane semene. Wis golongan. Yo wis kono. Ya pun, wonten mawon nggih. Terus nggih, Pak. Yo. Wis deal ya. Diurip-urip yo. Siap, Pak. Ya wis Gleng tak pamit sih ya, Gleng. Wis golongan Pak Ya delok. iki. Pakmu. Oh, suwun ya, Gleng. Lemen iki. Wis ikhlas sabar ikhlas Ya semene lagi dia. Mayan lagi tuku meme. Yes, ayam saya aku. Pakon jeratan-jeratan ini kita meneh lega.
Long los. Sampai nama di mana? Karo pol metu apa Orang ganteng lho. Barusan itu Orang warna-warna. Wes kalau penak-penak ning ngono lah. 2,000 years later. Ning kawana. Hei. Apa bae? Bro. Wih, Pelot. nyolong Sangar di. ora? Ndi? Nyolong di. Tuku. Enggak nurung, gayamu cocok. Oh gila. Lupa ya. Ora oleh. Openi siji cantik ra oleh kok. Wis. Emang ngendi dah? Duitku ki akeh, Bos. Wis. Mira. Yes. Sejak nyerah. Kapan ini? Tuku gila. Oh, kok nyambut gawe ora gelem kok. Oh ya. Babon iki. Ngono modele saiki ya. Ala stylku to, apa to? Napa? Pin. Sejak nyerah ya. Pin. Gila tuku. Babon. Nilai. Apa nilai? Ora boleh. Pakai apa sini? Ora boleh. Ah. Babon deh. Like, comment, share, dan subscribe.